Sadigdaya digdayanipun titah ingkang gumelar wonten ing jagat menika boten badhe nglangkungi dhateng panguwaosipun para Jawata. Sak sekti-sektinipun titah menika boten badhe ngungkuli panguwaosipun para dewa. Kula nuwun sewu. Jagat menika sampun pinanta anut kodratipun piyambak-piyambak, anut kodratipun ingkang maha jagat utawi ingkang damel jagat menika. Menawi buta menika kalian raseksi, menawi dewa menika kalian widodari, menawi nalindra menika kalian putri, menawi pandhita menika kalian endang. Nuwun sewu, lha kok menika wonten satunggiling titahing Ubathara Sinuwun Prabu Nagapracana badhe nggayuh widodari menika sami kemawon nerak pacak nerajang perbatang. Menika sami kemawon ngungkuli dhateng panguwaosipun para Jawata. Kula nuwun sewu lho Gusti Patih. Kula nuwun sewu mboten nami kula mboten badhe nyendikani Sinuwun Prabu Nagapracana nanging mbok menawi sak mangke sampun ngantos kedadosan ingkang mboten-mboten menapa ingkang dipun jangka dening Sinuwun Prabu Nagapracana menika langkung prayogi dipun penggalih ingkang langkung lebet. Mergi menawi sak mangke Sinuwun Prabu Nagapracana menika ngangkah tumurun ing widodari menika mangke mboten kok malah badhe pikantuk widodari ning malah badhe pikantuk dendaning para dewa. Lho niki lho kula mboten ajeng pripun-pripun. Ning sadurunge tumindak sing apik kula niku ngelekake batur menika pangembating catur. Sing jeneng Panakawan kula menika dianggep Panakawan, Pana menika cetha, kawan menika wis ngarani. Aja nganti ratu Gusti kula kesluru dalan sing kleru. Mbok inggih monggo badhe dhaup inggih mboten napa-napa ning golek jodhone sing cocok enten ngalam donya. Ampun ngungkuli dhateng panguwaosipun para dewa menika mangke sampeyan minggah wonten ing kayangan mboten ajeng pikantuk widodari ning malah pikantuk sapu dendaning dewa. Mergi jagat menika atur kula ngajeng wis diponto-ponto. Nek menungsa ya karo menungsa, nek buta ya karo buta. Selagine kewan kemawon nuwun sewu wedhus dijodhokke sapi mboten ajeng gelem. Sing jeneng ula kalih landhak nggih mboten ajeng gelem isa jodho. Sing jeneng macan karo kidang niku ya ora jodho malah kala mangsane kidange dipangan macan. Niku pun semanut karo aturane dhewe-dhewe. Sing serakah niku rak menungsa. Menungsa niku jodhoke apa-apa waton resik mesti dipangan. Lah iya. Kaya Sinuwun Prabu Nagapracana niku togok wonten dawuh. Yen aku nyentulani rembuge Sinuwun Prabu Nagapracana bakal kaya ngapa dukaning Sang Nata Prabu Nagapracana. Terus kersanipun Gusti Patih wadya bala sakcukupke ketapna kok. Aku ingkang bakal munggah ana ing kayiwangan dewa ora ngeparengake tumurun ing Hyang Pikulun Bathari Supraba. Minangka jatuh kramaning Gustimu Nagapracana, kayangan tak gawe sungsang bawana balik. Nuwun sewu. Nek sampeyan ajeng gawe kayangan sungsang bawana balik niku sampeyan padha karo soroh nyawa. Mrika niku papane dewa sing nitahke para titah. Ha kok sampeyan titahing dewa ajeng wani kalih dewa. Niku nuwun sewu lho. Kula mboten kok gawe miris penggalih Gusti Patih mboten. Ning nuwun sewu, mboten isa sampeyan ajeng ngalahke para Jawata. Kowe ngias karo Patih Sekipu. Aku Patih ingkang tanpa tanding kadigdayanku jagat wis padha weruh. Yen kowe ora percaya, ayo derekno tontonen nggonku bakal ngobrak-abrik kayangan. Sampeyan niku nuwun sewu lho. Wong kongas niku bakale mangke entuk walesing sing gawe jagat. Nuwun sewu aja sok kibir mengko ndak kejungkir. Aja sok umuk mengko ndak kena walesing sing maha kawasa, mengko ndak malah kuwalik ngoten. Nek kena kula kandhani dene ya mboten nggih monggo nek panjenengan ajeng minggah wonten ing kayangan. Kula ming sak derma nderekke sampeyan manggugu togok. Togok niku elek-elek niki mbiyen ya dewa. Lho, togok ya dewa. Nggih. Togok niku ya dewa ning merga rupane elek terus ora pantes dadi dewa terus didunke teng jagat niki dadi menungsa dadi kere kaya ngeten niki. Togok wonten dawuh. Perkara kuwi arep tutur sing akeh-akeh mengko gampang.
sing baku Adyabala ketapno aku tak munggah ana ing kayangan tak nembung para dewa tuning wang pukulun Bathari Supraba yen ora ngeparengake wis dadi niatku nggonku bakal gawe sungsang bawana balik kayangan nggih ayo lung nderekke Gustimu Prabu Sekipu sinuwun Praga Pracona tusan Patih Sekipu ayo mangga Gusti Patih kula dherekaken ya bilung lan apa dene kowe togo iya Dimas kadanging pun Kakang Yayi Werkudara ndak tampa akarya bombong penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Amarta Tampanana Dimas Harya Werkudara yo tak gegem dadekake jimat Kresna kakangku aku ngaturake basaku katura yo jagat pangestu karo wayah Bathara jagat yo Yayi Werkudara ndak tampa ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana Dimas Bratasena ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah Werkudara kaya wis ora kurang kepenak pratanipun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Dimas kadangipun Kakang Werkudara apa dene bule kakangku aku ngaturake basaku katura bule kakangku jagat Dewa Bathara ya jagat pangestu karo ya Bratasena siadi ngaturke bekti kalawan pun Kakang wis dak tampa kanthi lega legawaning penggaling pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang ing Mandura Tampanana Werkudara ndak gegem dadekake jimat ora liwat prayoga nunggon mulenggah ana ing pendopo Jodipati kasatriyan dina samengko iki ya Werkudara kaya wis ora kurang kepenak praptaning pun Kakang ana ing kasatriyan Jodipati didi kelungguhan samengko iki bunggih prayoga nunggon ngadhep ana ing ngarsaku Setyaki nggih Kakang Mas sampun boten kirang prayogi namung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang rayi ing garpa rucipun Setyaki kunjuk ngersa paduka Kakang Mas Jodipati yo tak tampa bunggih Puntadewa Kresna apa dene Baladewa kakangku aku ngaturake gunging panuwun dene Puntadewa Kresna lan Baladewa kakangku kepareng rawuh ana ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki jalaran ora ketang sithik wis gawe bungah pikire Werkudara wis gawe tentrem hayem hatiku Dimas kadanging pun Kakang praptaning pun Kakang ana ing Jodipati sayekti mun jumurung sarta mangayu bagya kelawan sira Yayi Dimas nggone wis pikantuk kanugrahaning dewa wujude momongan ya kuwi Atmajaku si Jabang Tetuka semono uga pun Kakang Yayi siadi wis entuk talining katresnan kelawan garwanira Yayi Arimbi ya kuwi wujuding putra ingkang minangka dadi talining tresna antaraning siadi kelawan garwamu ya kuwi Yayi Arimbi si Jabang Tetuka pun Kakang nderek mangayu bagya dene sira Yayi samengko wis kagungan atmaja ingkang mijil jalu ingkang besok bakal nerusake marang sejarahing sira Yayi kadangipun Kakang ing Jodipati Werkudara seneng-senenge wong mangun bale wisma kuwi yen kagungan putra mongko luwih-luwih yen anak mau metu jalu tegese metu lanang hingga teges besok bakal bisa dadi srana nyambung sejarahing siadi lan garwamu Yayi Dewi Arimbi ning saka paningalipun Kakang kok ora kaya adat saben mongko adat ingkang lupi ya ingkang wis kelakon wong kagungan putra mesti bakal bungah atine seneng rasane ayem pikire lah kok beda kelawan sira Yayi Dimas Bratasena wiwit maupun Kakang prapta ning kasatriyan Jodipati pasuryanmu katon rengu rasamu katon ora jenak pikirmu katon ora kepenak Werkudara wong kagungan putra kok rasane kaya ngono kuwi aneng apa yen pancen pun Kakang digeparengake mangerteni mara gage matur kalawan pun Kakang ing Mandura pun Kakang nedya nganglungake jangga nilingake Karna Werkudara wah Puntadewa kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku pancen bener apa sing dadi ngendikamu wong duwe anak kuwi mesti kudu tentrem rasane seneng pikire nanging ora kaya sing tak lakoni dina iki mara kaki sawangen
Arimbi kawit mau ora leren nggone tansah nangis. Mergo gagas kelawan anakku, ya gagas kelawan Jabang Tetuko. Lho, Yayi, atmajamu Jabang Tetuko ya gene, Werkudara. Atmajamu Jabang Tetuko kena ngopo? Lho, Yayi. Apa ingkang dumadi kelawan atmajamu Jabang Tetuko? Lah kok nganti Siadi dhewe rasa ingkang kaya mangkono? Kaya ngopo rusak ing pikirku? Wis ana setahun umure anakku Jabang Tetuko. Monggo bareng wis umur setahun, ari-arine durung iso ditugel dening apa wae. Saben-saben ditugel dening pusaka gumenjleng mletik metu genine. Pikirku wis ora sronta, rasaku wis ora kepenak dene kahanane Jabang Tetuko kaya mengkono. Apa ya kelakon selawase urip anakku lanang bakal mondong ari-ari sarta tan ingkang ora bisa ditugel dening gegaman apa wae. Mula sawangen Arimbi kawit mau tansah nangis merga gagas karo kahanane anakku lanang mbarep kakangku Kresna lan Baladewa. Rawuhe mbarep lan Kresna apa dene Baladewa ora tak sawang wujuding rawuhe kadangku tuwa, nanging saka pangrasaku kaya tumurunning Sang Hyang Bathara Darma, Sang Hyang Bathara Wisnu lan Sang Hyang Bathara Brahma ingkang bakal paring pepadang kelawan Werkudara. Mara gage dandanana pikire Arimbi, dandanana atine bojoku dimen pendak dina ora nangis kaya ngene iki mbarep kakangku. Koko Prabu, Koko Prabu Darma Kusuma, kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Iya. Yayi Arimbi ndak tampa kanthi lega legawaning penggalihing pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat pariping dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Ndrawati kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya, Arimbi, ndak tampa. Sira Yayi ngaturke bekti kelawan pun Kakang ora liwat pangestuning pun Kakang Ndrawati Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Koko Prabu Mandura kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk. Ya Arimbi, ndak tampa. Ora liwat pangestunipun Kakang Tampanana. Kula pun dinggo jimat paripik dayanana ing kasantosan. Mboten mantra-mantra rawuhipun pepundhen kula tetiga. Kadipangijo wantahing Jawata ingkang badhe narbuka pepadang tumraping kasatriyan Jodipati. Koko Prabu kula nyuwun dawuh kedah kados pundi lampah ingkang kula tindakaken sumados anak kula sakmangke manggiya pepadang. Koko Prabu Ndrawati kula wonten paring adhawuh Yayi. Monggo Koko Prabu mugi paduka kepareng mrenahaken dhateng manahipun pun Arimbi. Nyatanipun kawontenanipun kados mekaten. Yo Kresna gage Siadi ngempirsa dening kadangku Si Arimbi ora ketang sithik Siadi tuturu kelawan Si Arimbi supaya pernah rasane tentrem pikire ora grantes kaya mengkono mergo ngrasakake lawan majane ya kuwi Si Jabang Tetuko. Iya Koko Prabu menapa mboten prayogi paduka pun kakang kuwi ning kene minangka dadi dayuh yen Siadi kuwi minangka dadi pengayomaning para Pandhawa. Werkudara percaya karo Yayi Prabu Ndrawati. Mula sing wigati lan sing baku Siadi ingkang paring dawuh kelawan Yayi Arimbi. Koko Prabu nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula nglangkungi dhateng panguwasipun Nata Mandura. Pun Kakang wis paring balilah. Oh nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Arimbi, kula wonten paring dawuh. Yayi. Pun Kakang midhanget kelawan ature garwamu, ya kuwi Dimas Werkudara yen atmajamu wis ngancik setahun yuswane. Mongko ari-arine ora iso pedhot saka Si Jabang Tetuko. Kasinggihan mekaten Dimas. Pacobaning jagat kuwi pancen maneka warna. Gusti nitahake kelawan titahe kuwi ora mung nampa kanugrahan, nanging uga nampa kelawan pacoban. Mbok menawa iki dadi pacobaning putramu. Sarta pun Kakang duwe penemu yen to putramu kuwi besok bakale dadi satriya ingkang ora bain-bain. Tegese pilih tanding boboting yuda kebukten lagi umur setahun wae ari-arine ora bisa ditegesi
ditedas utawa dikethok dening apa wae iki ateges dadi pratandha lamun dewasane majamu sesuk dadi mantasaning para satriya dadi unusaning para satriya sak jagat iki. Inggih Koko Prabu ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Si Adi wis ngerti lelakoning Pandhawa ingkang tumpuk matumpa-tumpa mongko tansah tinampa kanthi penggalih ingkang ikhlas, tinampa kanthi penggalih ingkang sabar, satemah Pandhawa dina samengko entuk kanugrahan ya kuwi dadi mustikaning para satriya. Kuwi kabeh ora mengantuk saka kanugrahaning dewa babah pisan ora, nanging kudu dilakoni kanthi laku tapa brata lan prihatin sarta tansah nampa marang pacobaning Hyang Mahanasa. Sabab Arimbi ngerti yo wong urip ana ing alam padang kuwi sayekti mung nampa marang peparinging Hyang Mahanasa, mbuh ala mbuh becik mbuh bener mbuh luput mbuh bungah mbuh susah sugih miskin kudu ditampa kanthi ikhlas aja nganti gresula. Sabab panggersah-panggersahing para kawula ingkang tansah ora nampa marang kodrating Hyang Mahanasa, ora nampa marang kanugrahaning Hyang Mahamanon kuwi ateges titah mau ora percaya marang Gusti kang karya jagat. Mula kananing tetuka ingkang kaya mengkono mau tampanten kanthi lega-legawaning penggalih pun Kakang ngerti lan pun Kakang percaya pacobaning Hyang Mahanasa ora bakal ngungkuli marang kabisaning titah ingkang nampa pacoban lan pun Kakang percaya mesti ana dalan pepadang ingkang bakal tumanduk marang sira kelawan garwamu Dimas Werkudara satemah bebendhu ingkang tumanduk kelawan si Jabang Tetuka mau bisa berat saka penandanging si Jabang Tetuka ya kuwi ari-ari bakal iso pinagas dening sapa wae. Werkudara, iya. Apa si Adi ora kongkonan kelawan sapa Nayaka Punggawa Jodipati supaya golek srana bisa magas ari-ari ning Jabang Tetuka? Wis ora kurang-kurang nggonku utusan karo Nayaka Jodipati supaya ngrawuhake Brahmana Winasih Sewa Sugata miyang para nimpuna supaya gawe padhang kahanane anakku Jabang Tetuka parandene gagar wigar tenantuk karya. Apa si Adi ora nyuwun donga pangestu ning Kanjeng Hyang Wiyasa lan ora nyuwun srana kelawan Kanjeng Hyang Wiyasa ing Saptawarga? Wah, dina samengko aku utusan karo Permadi supaya munggah ning Saptawarga nyuwun dongane Kanjeng Hyang Wiyasa sarta nyuwun srana saka Begawan Abiyasa kakekku lan aku dawuh karo Permadi apa wae dawuhing kakek Abiyasa takon bangun miturut supaya ndang Bagas pusere si Jabang Tetuka ewadene tekan seprene Permadi durung bali ning Jodipati. Wah, hatiku selak ora kepenak ora lega yen durung weruh suwane adhiku lanang Permadi Baladewa kakangku. Entah Narada kakekku ingkang rawuh ning kasatriyan Jodipati padha kanthi Raharja sapraptamu. Narada kakekku kencang warudayang pak pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe ya Werkudara samet prapta ulun ning kasatriyan Jodipati tansah pinaringaning kawidadan kita atur pangabekti kalawan dewa ulun tampa pangestu ning Hyang Pikulun Rada Tampanana ya kulup Bratasena. Yo tak gegem dadiake jimat Permadi padha kanthi Harja sapraptamu tansah pinanganing kawidadan niring sambi kula Kakang Mas kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Wah, tak tampa prayogana nggonmu ngadhep ning ngarsaning pun Kakang. Inggih sampun boten kirang prayogi. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Arimbi ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun menapa marang jeneng para kulup. Arimbi putulun kula pundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Malah komplit iki Puntadewa barang ning Jodipati. Inggih kasinggihan mekaten. Ya Puntadewa ulun tampa kita ngabekti kalawan panjenengan ulun ora liwat pangestu ulun Tampanana ya Darma Kusuma. Kula pundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Mugi kaskecak nuanggen jengandika lenggah Pukulun. Ora kurang kepenak praptaka ning kasatriyan Jodipati. Pukulun ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun.
Butulun Kresna ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tumrapa marang jeneng para kulup Narayana. Iki kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah pukulun. Ya wis ora kurang kepenak. Pukulun wonten sembah pangabekti kula kunjuk pukulun. Wah, Baladewa iki. Kasinggihan mekaten. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Dipun mrayogakaken anggenipun lenggah. Ora kurang kepenak praptaka ing kasatriyan Jodipati dina samengko iki Baladewa. Narada kakekku. Werkudara piye? Ana wigati apa? Wah, tanpa kanthi kanyana-nyana. Ana dewa mudhun ana ing jagat. Yen pancen bakal paring pidendhan. Mara gage lupute Werkudara apa? Yen bakal paring kanugrahan lelabuhan apa sing tak tindakake. Aja kaduk ati kajron penampa. Praptaku ana ing Jodipati iki pancen ana wigati. Wigati bakal ulun nandharake kelawan jeneng kita kulup Werkudara. Yo, perkara wigatimu tak tampa. Ning aja lara atimu. Yen to babagan wigatimu kang bakal mbok ngendikake karo Werkudara. Tak anggap kuwi bab sing ora wigati. Lho, sebabe merga sing tak antu-antu dudu Narada. Lah sing tak antu-antu sapa? Adikku Permadi. Mula arepa kowe dewa, tak jaluk kowe ngalah dhisik. Aku tak ndangu karo Permadi. Wah lah ya wis ora apa-apa. Wis gage kowe ndangu karo adimu lanang Permadi. Wigatine apa? Permadi, kula wonten paring dawuh Kakang Mas. Kaselak nggonku kepengin krungu, nggonmu tak kongkon sowan Kakek Abiyasa. Mara gage matura marang aku. Piye dawuhe Kakek Abiyasa babagan anakmu Jabang Tetuko? Kakang Mas, nalika semanten kula sampun kelampan sowan Kanjeng Hyang Wiyasa. Sedaya ingkang paduka ngendikaken sampun kula aturaken dhateng Kanjeng Hyang Wiyasa. Dawuhipun Kanjeng Hyang, puseripun anak kula pun Jabang Tetuko namung saged pinagas mawi ingkang winastan kayu kastuba mulya. Nalika semanten tumunten kula kesah saking Saptawarga jumbuh kalian dawuh paduka sampun ngantos kula wangsul dhateng kasatriyan Jodipati menawi dereng saged pikantuk syarat srana kinarya magas puseripun Jabang Tetuko tumuli kula ngayam wana mlebet desa njajah desa Milangkori ngupaya ingkang winastan kayu kastuba mulya nanging dumadakan wonten ing margi kula pinanggih Iwang Pikula Narada ingkang sajakipun nedeng nandhang Sungkawa Kakang Mas. Wah, dewa kok sedih gagas apa? Lah kosek. Aja terus dianggep dewa iki ra iso sedih iki ora. Dewa iki ya iso sedih merga dewa kuwi dudu titah ingkang luput saka lelakon. Yo. Dewa iki kena lara luputing pati ngrasakake bungah susah, ngrasakake bejo cilaka. Dewa kok sedih ning dalan. Sebab apa? Ah, ngene, aku tak neruske critane si Permadi ya. Yo. Ngene Werkudara. Apa to sababe panjenengan lu nalika semana pungon-pungon ana ing dalan? Merga nalika semana ulun kuwi didhawuhi dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah kinen matedhake pusaka. Ah, sadurunge kowe tak kandhani yen dina iki kayangan geger. Kayangan geger ya disebabake saka apa? Disebabake saka pangamuking Nalendra Inggilingaya ya Inggiling Wesi Prabu Naga Pracona ing nalika semana utusan patihe kang aran Patih Sekipu Tantra ya Kasipu mantra pengen nyuwun tumruning widodari Bathari Supraba. Satemene kuwi mung kinarya pawadan sak jatine Naga Pracona mung kepengin dadi dewaning para dewa. Ah, dadi geger ana ing kayangan. Campuh perang antaraning para dewa kan Wadyabala Inggilingaya. Lah kok jebul Patih Sekipu ki digdaya tenan. Bebasan tinatah mendat Jinara mentet tinumbak bengkung sinuduk butung. Mula ora ana dewa ingkang bisa ngasorake kawan Patih Kesipu mantra mau. Yo. Tumuli Sang Hyang Jagat Girinata paring dawuh Kakang Narada. Menika mboten dewa ingkang saged ngasoraken Patih Kasipu mantra, namung mboten saged kejawi namung wayah ulun Permadi. Mila Kakang Narada kula aturi mandhap wonten ing jagat, kula aturi ngupaya wonten pundi durungipun Permadi. Ah, nalika semana ulun kuwi
terus goleki Permadi kinantenan pusaka Kunto Wijayandanu. Kunto Wijayandanu. Iya, Kunto kuwi pusaka kadewatan ingkang bakal pinaringake kelawan Permadi. Permadi kadar saben anggere lunga saka kasatriyan mapane ana ing alas utawa ing karang pradisan utawa ing pegunungan. Mula nggon ulun goleki Permadi ana ing alas ana ing pegunungan. Nalika semono ana wong tapa. Bareng tak caketi tak liling-liling kuwi kaya pasuryane plek karo si Permadi. Tumuli nggone tapa ulun gugah. Cetha yen kuwi Permadi. Bareng ulun dangu yen to bakal dadi jagoning dewa. Permadi ki ming mesam-mesem ora munjuk atur kan panjenengan ulun. Pusaka ulun paringake. Pusaka Kunto mbok paringake. Ulun paringake kelawan titah ingkang tapa mau, ingkang ulun arani Permadi mau. Bareng titah mau wis nampa pusaka, tumuli titah mau matur cetha kalian panjenengan ulun. Nyuwun pangapunten Bu Kulun. Kula menika sanes Permadi nanging kula menika Suryatmaja. Bar muni ngono iki klepat gamprang kaya kidang playune. Adalah kleru nggonku maringake pusaka. Wah, dewa kok kleru. Monggo dewa kuwi ora kena kleru. Kok sik to, dewa iki ya menungsa lho. Ya mung nalika semana ngombe tirta kamandanu lan tirta amerta wekasan dewa kena lara luput ing pati. Mula dewa iki ya terus ora entuk kok bener terus ki ya ora ya kadang-kala kleru. Pusaka digawa Suryatmaja tak oyak ora kecunggah. Tumuli ulun delek-delek nalika semana Permadi terus teka. Wonten menapa Bu Kulun kowe iki jane entuk pusaka. Ning pusaka mau direbut karo si Suryatmaja ulun le maringake kleru. Permadi matur, "Lah kowe golek apa, Nggir?" "Kula pados kayu Kastuba Mulya." Tak paringi dawuh, ngerti ya? Yen to kayu Kastuba Mulya kuwi wrangkane Kunto Wijayandanu arane kayu Kastuba Mulya. Permadi cengkelak tumuli bablas nungka playune si Suryatmaja. Yo. Kecekel ning nggone rebutan Permadi ora iso njaluk wujuding Kyai Kunto. Ming entuk wujuding kayu Kastuba Mulya wrangkane. Piye Permadi entuk apa ora? Mboten Bu Kulun nanging kula sampun marem sampun pikantuk wrangka kayu Kastuba Mulya. Wis ngono kuwi critane. Wah, yen ngono sesuk yen ana wektu aku arep sowan ning Kahyangan. Lho arep ngapa kowe? Aku arep matur karo Bathara Guru. Sok yen kongkonan aja nrada wis tuwek, wis lamur. Ira trondolo iki ya. Aming perkara kleru pisan sajeking urip nrada nibakake utawa ndawake kanugrahan iki lagi pisan iki ning bareng tak teliti kanthi Permati tak petung-petung. Nggonku kleru ora kok ming luputin rada tok. Aja golek kanca. Wong kleru kok golek kanca. Lho ora, iki kasunyatan kok Werkudara. Nalika semono srengenge kuwi dipanter manjer, panase ora ilok. Monggo sunare srengenge kuwi dipaske ana ing mripat ulun. Mula banjur mbrebes ora weruh apa-apa. Sulap nyawang Sang Hyang Pratanggapati. Ae ora jenengmu kan bar tak hitung-hitung, lah wong sing tapa iki anake Bathara Surya, mula bapakne ya melu-melu. Wah, iya. Lah iki ngene, gandeng kayu Kastuba Mulya iki wis digoyong lang si Permati, mula jarene Permati mungkin ada magas pusere si Jabang Tetuka. Wah, Permati, kula wonten paring adawu. Kayu Kastuba Mulya wis tok boyong. Pangestunipun Kakang Mas sampun Kakang Mas. Wah, nrodo kakekku. Piye? Yen ngono, babar pisan tak pasrahke marang nrodo kakekku bab pusere anakku. Mbok pagas nganggo kayu Kastuba Mulya. Aja, wis aja. Aja ulun ki wis tak anggap wong lamur. Dewa sing ora cetha ki panjenengan ulun. Aja ngendak kleru nek ulun magas puser Tetuka, aja ngendak kleru ngisore malah cilaka. Wah, iya. Banjur penemune nrada kakekku sapa? Ah, iki gandeng rawuh putulun Natandrawati. Ya Natandrawati sajake ingkang pas kudu magas pusri Atmajamu si Jabang Tetuka, Nggir. Werkudara. Kula wonten dawuh Bu Kulun. Ulun uding lan jeneng kita kulup Natandrawati supaya gawe srana padhang lelakone si Jabang Tetuka. Supaya enggal pagas pusre si Jabang Tetuka bali pulih kaya wingi uni. Lahir batine prasaja kaya dene titah swantah. Oh inggih ngestaken dawuh Permati kula wonten maring dawuh. Mara coba kaya ngapa?
wujuding kayu kastuba mulya Koko Prabu kula nyuwun pandonganipun. Yo sing ati-ati Kresna. Kresna kakangku. Abang ijoning kahananing kulawargaku hamis bajining kulawargaku tak pasrahke marang Kresna kakangku. Yayi. Gandeng ingkang dawuh Iwang Pikulun Kaneka putra, tegesipun kakang kudu bisa nyembadani sarta bisa ngestu padha dawuh Iwang Pikulun Narada. Yo sakarmu. Yayi Arimbi, wonten dawuh Koko Prabu. Wonten ing puser saged pagas namung elokipun wrangka Kyai Kunto kayu kastuba mulya manjing wonten puseripun jabang tetuka Pikulun. Dalah perkencang waru dayang pak bong. Ali code sapa sing gawe? Narada kakekku Werkudara piye? Ana apa lelakon iki gage jlentrehna marang aku babar pisan. Katon wis padhang kahanane anakku ning kok ana bab sing aneh-aneh. Boyang aneh-aneh. Ning pancen wis pinesti kaya mengkono nggih Werkudara. Kita aja getun, kita aja ngresula. Sabab pancen wis kinodrat panguwasaning Dat Kamurwengdat, kudu mengkono lelakone si Jabang Tetuka. Ari-ari iso pagas. Nanging wrangka Kyai Kastuba Mulya manjing jroning ari-ari. Yo. Apa bakal dadi srana cilakane anakku besok yen to dewasa. Ngene, sing jeneng wong urip ning alam padang ki ora langgeng. Wong urip ning alam donya kuwi ora bisa langgeng, ning mesti bakal bali marang panguwasaning Dat Kamurwengdat. Ya mung carane dhewe-dhewe. Tegese piye carane dhewe-dhewe? Kuwi tak jlentrehke ya. Gandeng kayu Kastuba Mulya kuwi manjing ana ing pusring si Jabang Tetuka, mula anakmu iki besok dadi anak sing pengpengan. Bocah sing pilih tanding boboting yuda. Percaya? Yo. Ning siji, aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Druwasa. Aja pisan-pisan mapake Kyai Kunto Wijayandanu. Merga wrangka manjing ana ing puser, mengko nek nganti mapake Kyai Kunto, padha karo curiga manjing wrangka manjing curiga dadi srana patine anakmu si Jabang Tetuka. Wah, ngono ae ya. Apa ora iso disranani? Mbok ya iso wis dadi keparenging dewa. Wah, pose siji tak eling-eling ya, aja nganti methuke Kyai Kunto. Aja nganti methuke Kyai Kunto. Nek nganti methuke Kyai Kunto nek ana apa-apa ing tumandukane Atmaja kita si Jabang Tetuka ya iso aja ngresula ya pancen kaya ngono kuwi lelakon sing sandang dening Atmajamu. Yo bakal eling-eling. Barep kakangku melu wong eling-eling kahanan iki. Iya Dimas pun kakang bakal tansah ngeling-eling marang dawuh Iwang Pikulun Narada. Kresna kakangku ewang-ewang ana. Iya, Werkudara aja kuwatir. Baladewa kakangku ewang-ewang ana ngeling-eling. Lelakon iki ya Werkudara aja kuwatir. Wah, aku ngaturke panuwun ingkang tanpa pepindhan. Wis, gandeng kita wis padhang kahanane. Atmaja kita wis katon kaya dene bocah lumrah. Mula dina iki ulun njaluk pamit, ulun njaluk idi palilah, Permadi tak gawane ning kayangan. Permadi arep gawa ning kayangan arep nggo apa? Tanggo jago nyirnake Pratih Sekipu lan Prabu Naga Prajana. Yen Permadi budal ning kayangan, wah yen ana lara Permadi babak kulite nganti tekaning pati aku sing kelangan. Mula sing munggah ning kayangan aja Permadi tok. Ning aku ya munggah ning kayangan. Kok sik to, anakmu ki lagi wae waras lho. Apa ora kepengin ngudang latat majamu dhisik? Wah. Anakku men dijogo karo mbokne, aku tak maju perang karo Permadi. Entuk ora melu. Yen ora entuk Permadi ya ora munggah ning kayangan, aku ya ora munggah ning kayangan. Kowe bali ning kayangan ora entuk gawe dikongkon Iwang Pikulun Bathara Guru. Mboyong Permadi ora entuk gawe men didukani babar pisan. Wah, jan kowe iki ngapa ta kowe iki? Kowe iki nek omong terdak-terdone kok wah mentese ora jamak-jamak terus. Aku melu. Melu dadi jagoning dewa, ning sing dituding Permadi. Arep sing dituding Permadi. Ning kuwi adiku. Entuk ora entuk aku bakal munggah ning kayangan ngampingi karo adiku Permadi. Ya wis sakaremu. Nek pancen kita melu sakaremu lho. Wis sakaremu. Ulun ora bakal mepangi karo kita. Yo ngaturke panuwun. Arimbi, wonten dawuh. Anakku dimong dhisik
bapakne tak maju perang ning Kayangan Suralaya. Inggih pangeran, sembah kula ingkang tansah wiring dhateng tindak paduka pangeran Jodipati. Nuwun sewu pukulun menawi kadang kula kekalih menika badhe dados jagoning dewa, kula mboten badhe kantun. Kula ugi nderek. Kok sik ta? Apa kita ki iso perang apa piye? Kita kuwi ratu sing ora tau iso perang. Kita kuwi pancen ya pinter ning ora tau nate perang. Inggih namung ngampi-ngampingi dhateng pun Permadi kemawon. Barep kakangku. Werkudara piye? Ora sah. Kowe nang kene jagani anakku. Ngono Dimas. Yo. Yen ana apa-apa anakku sing tak tempuke. Ya wis pun Kakang manut. Yayaji lenggah wonten ing kasatriyan kemawon kula ingkang badhe ngetutaken dhateng pun Permadi lan Werkudara. Lha Kresna ya melu. Inggih pukulun. Lha kok saya akeh ki piye iki? Ado melu ki sakarepmu lho ning biaya dhewe lho ya. Ulun megah nek kon nanggung saya akeh tekor suwe-suwe. Pukulun kula iki nderek. Lah, rak tenan to. Kula dhewe barang ya melu. Kula tak nderek. Menawi Permadi kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Werkudara kenging menapa-menapa kula mboten badhe ikhlas. Kula tetep melu. Wah, lah ya wis sakarepmu. Kalian Sencaki. Ora tayah kowe. Nggawa kanca barang. Iki kok angkutane ora cukup. Mojo Sencaki barang. Mboten kula nderek. Ya wis sakarep kita wis yen pancen kaya mengkono malah babar pisan kita bungah ing penggalih. Sabab Permadi bakal akeh rowange lan bakal akeh nyong bakal dadi srana patine Kasipu Mantra lan Naga Prajana. Toto akehku ya. Wis ya Werkudara, wis bombong pikirmu. Puntadewa Kresna, Baladewa ulun kondur dhisik ning Kayangan bareng lan Permadi. Mengko kita padha sumusul munggah ning Kayangan. Inggih pukulun ngestaken dawuh. Nggih, pukulun ngestaken dawuh. Pukulun ngestaken dawuh. Sembah kula ngendharaken Jengkar Paduka. Ayo Permadi mangkat karo panjenengan ulun. Monggo pukulun kula dherekaken. Kakang Mas kula nyuwun pamit. Sing ati-ati aku nyusul karo lakumu Permadi. Koko Prabu kula nyuwun pamit. Ya Permadi sing ati-ati. Koko Prabu monggo sarengan kula. Ya Permadi monggo aku sumusul kalawan sira Yayi. Ya Permadi engko aku ya susul karo Sri Jadi. Wis karya padha kepenak nggone padha jejagongan. Ulun kondur makayangan Werkudara. Wah, sembahku ingkang nderekake Jengkari Narada kakek Kresna kakangku. Dina samengko gandeng wis katon padhang kahanane anakmu si Tetuka. Yayi sadurunge budal marang Kayuwangan apa ora luwih prayoga lamun sira Yayang udang kelawan majamu supaya jumbuh kelawan darmaning wong tuwa. Ya, ngestake dawuh. Mengko aku tak ngudang karo anakku Tetuka ora kitang sedhela. Bubar kuwi tak tinggale nyusul karo Permadi munggah ning Kayuwangan. Ya Dimas. Semono uga karo Kresna kakangku apa dene Baladewa kakangku. Werkudara iya. Ya, Werkudara. Pun kakang ora bakal ado-ado kelawan sira Yayi. Mula kang sangka kuwi ora ketang mung sedhela. Bareng kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku hayu tak ganti manjing ana ing sasana pambujanan Kembulundrawina suka parisuka. Dene kahananku wis katon padhang pedhut ingkang nglimputi kasatriyan Jodipati. Wis bisa binerat dening Sang Hyang Pratanggapati. Dimas Werkudara iya. Kanthi kaya mengkono tak dherekke manjing ana ing sasana pambujanan. Dimas pun kakang mungkari manut marang kersaning Syadi. Ya, Werkudara pun kakang ya mungkari manut. Bunggih wonten dawuh Kakang Mas babar pisan budal nuwang padha sebo. Pun kakang nedya manjing teleng ing kasatriyan nderekake barep kakangku Kresna kakangku lan Baladewa kakangku. Nonon ngestaken dawuh. Menawi Paduka dawuhaken badhe kula candhi nggo jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Setyaki adi kula anak. Purna gatining pananggilan nalika semanten Raden Werkudara manjing madyaning kasatriyan. Nalika semanten nderekaken ingkang Raka Nalindring Amarta, Nalindring Durawati tuwin Nalindring Mandura. Datan kantun ingkang garwa Dewi Arimbi ingkang ngamondhong jabang Tetuka. Nalika semanten katinon saking Mandrawa kaya jejengkaran tindaking Sang Werkudara wau. Pari